umpama Mas manten ning dhuwur, obah sing Mbak manten ning ngisor, obah karo ngimbangi. Dadine anak enak lalu supiye? Hari yang mantap. Aduh sedap. Loh, ini apa kok malah lagu? Loh, kowe jenenge aku nesu. Ada Mbak Dukun sedang ngamili pas. Sedang ngobati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki ngobrol napa langsung nyanyi? Ngomong sih apa lah nyanyi sih? Oh iya. Nyanyi dulu. 3, 2, 1. Ya. Zo. Coba ya. Asik. Ini sangat luar biasa. Di rumah Bapak Sopo Pak Bud. Pak Bud. Oh, Pak Budiono. Pak Budiono Kalian Ibu Sugeng Winarti lho nggih. Betul. Beliau daleme sing mriko nggih. Wah, ana lho. Iki sing delok lorone. Sing delok sapa? Wong karo iwak. Oh iya. Iki berarti Jair, Dik Nila do delok kabeh iki. Delok ya masalah kene lah kok nyanyi mesti gak ada palese. Apa iya to, Pak? Iya. Awakmu kok iso ngerti apa? Dan kangen suarane. Iya. Kangen. Oh, Pak. Delok to pokoke lah ibu-ibu ning arep bengoke banter. Wah, gila lanang ora nek apa-apa. Ora ngono, Bang. Wong wedok-wedok tok iki nyapa ta jane? Sing lanang lugu parkir. Nah, ora ngono. Di parkir motor. Coba to. Kangen. Oke, enak ya, enak. Mayor. Wong kok ngene kok tiba. Asa iya mesti hati jenengku hanya ada Allah. Tepuk tangannya mana? Sorak ayo banter lho, Pak. Sorak ayo banter lho kene. Banter kene iki menang banter tapi sing nanggap arang-arang. Jare larang ae lho. Sapa ngomong larang? Kuwi kene iki murah pol ngene tekono Pak Budiono lah ngenyang ping pira ning aku. Iki pokoke nanggap guyon maton komplit. Wedhus lanang siji wis iso nanggap. Sing ngomong sapa gasmu? Wedhus itu ora bosok bayar sakmene. Ana tutukane. Apa? Panjere. Oh iya. Kurangane nak bar gawe. Iki kok mulai awake dhewe dikai hadiah karo Pak Budiono. Matur nuwun Pak Budiono. Tewel kuwi lho, tewel. Kalau yang tewel cilik-cilik lho kan nggo mulih iki kok. Aku guru masak. Ya akeh iki lho. Piye? Akeh iki lho percil tanggap pinggir kali ya akeh iki. Dadi sak wayah-wayah awakmu kok sumuk gerak langsung nyemplung ning Plung wis seger apa ya bosok kuwi kok numpakku. Rasa-rasane iki ning kene malah kaya numpak bis kok, Pak. Lah iya iso. Awak dhewe supire kono penumpange. Iya, ning Pak Budiono daerah napa-apa ditokne le. Wis blater suguhane. Yo panganane enek iwake. Piyo. Rasane kaya mercon. Kaya mercon ketae. Bumbune yo ngono kae. Bumbune apa? Bumbune ra enak apa-apane lombok tok. Jare awakmu seneng pedes. Ya seneng pedes tapi sesuk gelem nak percil akhire masur kowe ya. Ora apa-apa lho, Pak. Awakmu masuk sing apa jenenge?
nganggoni toilet umum sapa? Jajal kowe nyanyi aku lek nyanyi karo wong-wong kalian jajal coba. Kowe iso. Mayor. Mayor. Manut. Coba. Ayo. Kari manis, gurih manis. Nadamu beda. Minor apa mayor? Minor. Lagu ini beda. Minor. Kalau kau suka hati bilang hore. Iki lho contohe kaya ngene iki lho. Mari manis opo? Iki lagune cah TK ya. Yo ben TK yo ben kabeh yo tau TK. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati, mari kita lakukan. Kalau kau suka hati, bilang apa? Tangannya hore, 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 yo, hore, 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 hore. Suaranya mana? Carane ngono. Masa guru masa. Apa teh? Aku gak iso aku. Iso kabeh. Kowe iki masa marah ibu-ibu lah kok sok moko napate apa. Lah maksamu iki mak TikTok kabeh lho iki. Ya ora ning ngono ngutus ki lek ngongkon ki kudune kerjasama, kerukunan antar di atas dan di bawah itu menjadi kesatuan. Oh, dadi nak sing dhuwur obah, Sing isor kudu obah. nak sing isor obah. Sing dhuwur gak obah, keritok. Ora percaya. Jadi kerjasama antara dhuwur dan isor. Kerjasama contohnya Mas Manten sama Mbak Manten. Iya. Itu harus kerjasama, harus kompak. Dadi sing ning dhuwur karo sing ning isor ya tetep kudu obah. Obah. Mama Mas Manten ning dhuwur, Obah, sing Mbak Manten ning isor. obah karo ngimbangi. Dadine Anak. enak. Enak. Tapi sembarangan iku lho ya ora apa-apa to ya wis rabi kok. Heeh. Wis nikah wis apa ki jenenge sah kok ora mung kowe lak omong-omong wah repot dong rabimu dicekel silin Mas. Piye lho Pak? Lah aku kan apa padha-padha lho Pak. Padha-padha. Nikah karo kawin kan padha to. Lha kok iso padha kocok ya kowe iki? Hah? Nikah karo kawin iso padha lho. Beda to? Ya beda. Lah lan nikah iki mesti disahne. Heeh. Nah kawin rung tentu sah. Oh, kaya omongane Pak D kae. Nah. Nikah NIKAH. Apa? Niat indah keluarga akan harmonis. Roh lho kaya. Iya. Apal lho kowe. Lah nek kawin. Kawin apa lah kawin? Kulino awor, wegah izin naib. Ya iso. Mang mula kuwi awake dhewe ning kene iki beteke apa rasa syukur alhamdulillah kepada keluarga Pak Budiono. Ya. Matur mbah nuwun sampun nimbali Percil CS hadir di sini. Urung karuan lho awake dhewe setahun sepisan ning kene. Ora salah Percil guyon matur ning kene wis enek ping 5, 6, 7, 8 sok. 8. bisa niki. Iki kowe mbok iki ditanggapne apa ora aku ya ngono. Ya mesti ditanggap to, Pak. Tanggap apa? Lah iki nak dengan apa jenenge masyarakat Oh iya wis omong Pak Budiono. Mas Percil, lah iki masyarakatku seneng, tangga-tanggaku seneng ditanggapne sampean, ditanggap sampean kuwi saulan sepisan. Alhamdulillah. Ibu-ibu seneng. Nek Pak Budiono senep. Lah piye? Nek anggap saulan sepisan acara apa kucuk? Apa menawa ngene iki artinya pernikahan. So terus Mbak Manten habis apa? Pernikahan saulan sepisan rabi karo sapa ae? Ora, iki kan acarane pernikahan. So Mbak Manten meteng, ya ya. Oh iya, saulanan, Rong wulanan, 4 wulan, nanti 9 wulanan, nanti lahiran. Iya Pak Budiono iso atul jembatan ngono kita. Rumah saku wong. Mbok menawa lho. Wong ki ndongakne sementing Pak Budiono sekeluarga sehat terus. Amin. Amin Allahumma. Iki ya didongakne sing hadir bengi iki sing gelem melok ndelok campur sari ya ndongakne mantene, didongakne rezekine barokah. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sing duwe sawah tambah sawahe. Amin. Sing duwe sepeda tambah sepedae. Sing duwe bojo. Iki apa karo Mas aku? Sing duwe bojo tambah sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Ini padakne rumangsaku. Berarti dongamu ngono kuwi mandi ya, Pak ya. Urung karuan aku ping pindho.
Wis sing ndang mandi iki bapak-bapak ibu-ibu iki lho. Amin amin. Awake dhewe mung sak derma apa to kaya njaluk sak derma nglakoni. Sak derma nglakoni. Sebabe apa percil bengi iki ning kene le? Sebab iki nyambung seduluran karo keluargane Pak Budiono karo warga masyarakat kene Taman Ayu dadi Liru. Sebab apa percil ning kene iki? Ya sebabe ya menjadi sebabe wis dilunasi. Iki ra lunas karo anakku rene. Ya paling tidak awak mungkin niate silaturahmi nyambung sedulur. Saya akeh sedulur kuwi saya rezeki saya. Sing ngomong sapa? Loh para aduh sedulur kuwi masih lak awake dhewe sugih mesti akeh sing utang. Ora percaya saiki. Wis sing penting iki dhuwit saiki. Maksudnya ngene lho Pak, anak akeh sedulur sawaya-waya iki awak dhewe luwe ngono mampir ngono karo nganu. Kowe luwe, kowe duwe dhuwit mampir gawe dulurmu. Iya. Iso dinyak seminggu keluargamu le. Ya paling tidak mau awak dhewe butuh dhuwit ya iso utang karo dulur. Iya, apene utang lho langsung ditutup. Ora paham bocah iki rumahku. Nyambung seduluran. Kowe dulur karo dhuwit milih apa? Aku ya jelas milih dulur no. Lah do kan dulur kuwi masamu. Lho wong Jawa zaman biyen mbah-mbah biyen iku nak ngarani banyak dulur, banyak rezeki. Banyak dulur, banyak utang. Ngawur. Lah kok sing penting iki duit saiki iki pokoke. Ya saiki kowe obah kowe saiki. Bojomu lampune mulih, bojomu njaluk apa? Njaluk duit. Apa mungkin Mas aku njaluk dulur apa mungkin? Contohnya sithik kowe lho. Umpamane kowe mulih njaluk bojomu apa? Ya duit. Contohnya nek anakmu lape budal sekolah njaluk apa? Duit. Apa mungkin anakmu apa aku minta dulur apa? Ya ngene, nek no. Endi? Dulur sing meneh duit. Asip Sing apa? ya dulur tapi sing meneh duit. Endi dulurmu kere kabeh. Duit dulur kok Pak Budiono sugih karuan. Pak gelem dadi dulurku, Pak. Ora mungkin. Bocah kok sapiteng. Lah kok iso dadi dulurmu piye Pak Budiono? Lho ya lek Pak Budiono wis sering ning omah lho. Lah aku wis ngene. Oh berarti wis dulur tenan. Kecantol. Ya dulur. Oh dulur. Ya apa ya ditulur-dulurne sesuk ben ditangkap nek. Karo masak ditulur-tulurne. Sapa ngerti somben awake dhewe liwat kene mampir teng daleme Pak Budi. Mampir ning ngarep, langsung mancing ning ngarepan omah. Tek. Pasan mancing enek kampul. Wih wae dhewe. Iya bagus sing tekan dhuwur. Nembang ya Le. Nembang. Sing enak. Mas manten karo Mbak manten didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah ya sadah ya saomah ndang dikarone momongan sing putri-putra sing soleh-solehah. Amin. Berarti ngono ya dongamu. Dongane ngono. Iya iya, wong rabi iki sepisan kanggo selawase pitini wadunya wal akhirah. Aja kaya kakangku nyapa kok aku barang iki lho karo kamu pindho lho. Iya, mbiyen tau gagal, kuwi aja nglakoni kaya ngono kuwi. Cukup aku dhewe kakak. Yang penting siji ya tetep istiqomah. Istiqomah. Istiqomah kuwi ajeg. Bojo sitok kuwi ya tetep ajeg. Ya kudu ajeg. Contone wong ajeg iki luar biasa le. Donga ajeg terus mesti kinabulan. Nah, diwenehi donga. Nek ora saiki ya sesuk, nek gak sesuk ya sesuk. Mesti diwenehi karo Gusti Allah. Istiqomah kuwi tegese ajeg Mas Manten karo Mbak Manten lak donga ya kudu donga terus. Mergawe ya ngono, Pak. Mergawe ya ngono. Kudune ya ajeg. Disiplin terus. Tanggung jawab ya gak tanggung jawab terus. Contohnya kaya wong apa ki jenenge nandur telo. Kuwi lak ajeg nek sanggon tok dincepne ya. Bonggol telo dibacok dincepne cep. Ya sanggone dijarne tukul wah dhewe. Lah wong ra istiqomah dincepne kok suwen dijabut. Encepne jabut. Padha karo manten. Iya. Ya dincepne cep. Apa wi kaya nyapu teko manten barang cangkem kuwi. Ya maksudnya manten kudune wis istiqomah wis pokoke. Ya ngecepna tapi siji kuwi ae. Aja kaya iki celi. Ngapa kok masak? Aku ya sitok kok Mas. Ngecepno telo kuwi ngono, Pak. Nak nyanyi sing enak suaramu tokno. Bengi iki ketokno kemaluanmu le. Oke. Kemampuanmu Jati Rejoso. Nggih, terus sing napa? Jati Rejoyoso. Kurang ya kaya le protes kuwi lho. Protes. Ya kek pisan iki ya omong ngono. Nek pengen apal ngono ya kon nanggap bolak-balik. Bolak-balik ning lapangan ngono. Jane sakmene iki ya iso nanggap lho Pak urunan 5.000-an wis entul. Lah nanggap percil ya rugi no. Lah kok wis rugi, sing rugi sapa? Ya aku. Ora nanggap awakmu kok. Ya rugi dhewe tidak ada pendapatan. Oh iya Pak ya. Heeh. Maju ke depan nembang sing apik kesukaan ibu-ibu. Lagunya ibu-ibu ya, Le? Iya. Bunda ya. Oke. Nadanya Bunda, Mas. Coba. Karena banyak ibu-ibu yang di sini. Piye? Suara wedok. Masalah kok yo enek sing ngerti suara wedok barang iki lho.
Lah kene sapa terus ora ngerti karo awakmu? Wis terkenal. Metu Iki tak percil iki adine jenenge Slentem metu mobil lho. Aku sewenangku yo ngono, bareng saya aku mau jak keliling kene iki lho. Awakmu metu langsung dijak foto karo cewek-cewek. Aku metu langsung dikeroyok cewek-cewek. Terus kon motokno. Ya kowe kudune sing sabar, istiqomah. Pokoke sabar terus aja sampai gak iso tak cemplung nek kali iki. Aja to, Pak. Masa diagel pisan ya amang-amang nyawa. Ya ora apa-apa gak saduse. Wah, tapi watu lho, Pak. Ya ora masalah. Bunda. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Donga kok iso diguyu lho. Bunda, Bunda, engkaulah muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan untuk anakmu yang kau sayang. Khusus ibu-ibu. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu, Ani. Nyapa lho, sabar. Saya tok meneng olambemu. Sing nyanyi lho, jare kok ngibur kok bundane Ani bareng nyapa. Bundane Ani piye? Lha penyanyi tok meleset kok Iki Bunda, lagu khusus ibu-ibu yang telah mempertaruhkan nyawanya demi anaknya. Ya jajal to, Bunda. Anake urip-urip iki Ani, lagumu ki burine Ani. Nyapa ning burine Ani? Lagu Bunda kok ning burine Ani. Bundane iki lho ketututan Ani. Ora iso. Bunda ya Bunda nyapa kok iso ketutupan Ani. Ora mesti kowe lagumu Bunda. Bunda laguku. Lah mburi-mburi nututi Ani terus Ani. Nyapa? Bunda jajal ora percaya. Gakrek karo saiki. Mulane rungokno kupingmu. Ya. Bunda, muara kasih dan sayang, apapun pasti kau lakukan demi anakmu yang kau sayang. Bunda, bila tercapai cita-cita, nanti aku akan kembali padamu, Ani. Sabarlah sayang. Lagumu lho morat-marit. Anu Pak, ya bener Bunda digutakani ngono lho Pak. Ya omongi lagumu morat-marit ora genah kok. Aku mau nyanyi ku niatku Bunda lho Ya Pak. Bunda tapi nyapa Ani nututi lho. Lah ya nyapa Ani ning ndi Ani? Nyapa lho Ani ya bundamu kuwi dibenakne lagune. Lah ya bundaku jenenge Ani lho. Dede. Awakmu kok iso nyanyi kok. Daduh. Tak kira kupingmu sing bosok ya tibake ya cangkemku dhewe. Cangkemmu. Mayor. Oke. Ayo. Lagu iki ora mung dangdut tok. Mesti kaya ngene campur sari to, tapi jiwane ki rock. Masalah awakmu kok rocker. Ndek layak rambutnya jegrak-jegrak kaya landak. Jegrak di jempolmu. De. Oke, siap. Rock iki keras ya Pak ya. Iya no. Dolan sik. Karakter suara kaya ngene iki. Nah aku kan dangdut, halus-halus. 30 menit aku di sini tanpa suara. Ayo toh. Tutukane lho. Lha kowe ra mungone lagune to? Iya. Lu dolan ta rumahno sih. 30 menit aku di sini tanpa suara. Nyapa jam bareng. Lha 30 menit kok urung. Lah ya urung yo ngenteni sik. Maksudnya nyanyi lagune. Dan aku benci Benci ndasmu.
dan aku rasa harus jujur padamu tentang semua ini. Jam dinding pun terbang dan aku hanya diam dan membesuk. Ku pakai diriku sendiri dan tak berkutik di depanmu. Ada pelangi-pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru. Aku siapa gerangan pelangi-pelangi, aku sayang padamu. Saiki jane lagu apa? Jamrut Pelangi bola matamu. Ya iya toh. Lah kok dadi pelangi-pelangi? ada pelangi-pelangi alangkah Merah, kuning, hijau. di langit yang biru pelukismu. Aku siapa gerangan pelangi-pelangi, aku sayang. Oh ya kelaru cakepku. Lambemu nyanyi ya padha. Ya tapi langsung lagu sing saiki lho, kamu saiki. Lagu sing saiki ae nah. Mesti ibu-ibu yang ngerti, jadi sing viral-viral. Kuwi Ya lagu saiki lho, ibu-ibu mesti seneng. Ada deh. Statue, serantu padu, aduh hari ini udara layu. Serantu padu, aduh hari ini abang yang iya. Ayo mengguri. Anu ngapunten Pak Bu nggih, Kakang kula dalu niki stepe kuman. Tapi Iki rock. Lah kowe nganti kene-kene. Rock kok. Masalah nak rock kuwi ora kaya jiwane cah cilik-cilik kene. Nah cah kene kuwi sing halus-halus. iya. Ya paling tidak ya Timur Tengah. Iya, siapa. Cara Arabian. Kayak kayak selatan ya. Iya dong, Arabian no, Timur Iya. Tengah. Aduh abang Bukan maksudku begitu, masalah sejuk bukan berarti tak mau. Coba dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau bisa datang ke rumah. Wah, awet dia kayak main dengan SBP zaman biyen. Coba. Berapa coba dok ya. Mbak Prabowo mau kon nyapa? Nyanyi iki lho. Apa iso kono nyanyi style? Aja wong lanang tok sing nyanyi nek wedoke dadi kompak kok. Lewat dhewe lo duwe style dhewe. Ya. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Ini versi ndi? Madura. Oh walah, warung 24 jam. Sate Le. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Apa iso versi? Iso. Salam kerong dari bule setelan cuek baru malu tretan sadeje Iut dermaka beres deh. beres aduh
yang dapet Mas. Kembang semangka dijejer-jejer. Apa dik? Nek wis nembang Bapak Budiono gendang nyawerli. Kene apa dik? Kene telek. Lah ya udah aduh makanya mau sambat aduh. Mugi-mugi sedayane panjang umur. Amin. Roti cacahe siji bumi narti akeh rejeki lir saale alir kumpul saale enek aduren rasane muga-muga manten ndang duwe anak kecipir ditandur ning sawah muga sing hadir kabeh barokah alir saale alir kumalir saale mari ngene ya Dik. Iya, Bos. Mari ngene nembang wong loro Dik. Karo sapa? Karo Sapa kok enek iki wong kene lanang karo wedok. jalukane Pak Budiono sinden wanita Rainaga Dik. Apa enek sinden wanita kok iso Rainaga? Enek medeni cah cilik-cilik. Anu sepot sini. Oh, seperti sing anu. Iya. Selamat ya. Ya, bareng-bareng hari ini masih bersama artis selanjutnya yang untuk Anda semuanya. Kita hibur pada malam hari ini emang luar biasa. Guyon Maton bersama Bapak Budiono. Iso miring iki jeneng pucuk. Lah ora ngono umume ora bunder-bunder ngene iki mlebu. Lah iki kok kotak kuwi lho. Kotak menceng sisih. Mau budal iki ya semok lho Mas. Lah kok iso dadi ngono?
Aku nglungguhi genset akhirnya leder separuh. Adek, Pripun kenalan dong. Kalau saya sudah kenalan, nama saya Percil. Namanya ini. Saya Selengkem. Ini bersama adik Probor ini. Iya, Mbak. Coba kenalan dong, namanya siapa, asli dari mana, terus habis ini kemana, habis itu kemana lagi, Kemana gitu ya, lagi? Dek. Coba, Dek. Rumahmu di mana? Kalau kenalan itu harus enak, jadi enak, ngomong-ngomong enak. Ya, tadi kesini sama siapa? Rumahmu di mana? Umur berapa? Mati kapan? Terus kemana saja? Oke Mas. Cara penyampaian yang baik, soalnya penontonnya banyak ini, banyak Iya sekali toh. loh ini. Kudu ya omong sama kudu hati-hati. Ya. Antusias penonton itu luar biasa. Bener Mas. Dari sore tadi udah ngumpul Luar biasa. Nggih. Bahasa yang mudah diterima, sopan santun, unggah-ungguh juga harus dipakai. Karena ini orang Jawa semuanya yang penuh tata krama. Malang Jawa. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa mau pilih dewe. Iya Mas. Wong Hari yang mantap. Aku bisa nyanyi. Aku nesu. Nyanyi toh gimana? Lo kamu ya, lalu subi. Hari yang mantap. Aduh sedap. Loh, nyapa kok malah lagu ini? Lo kok caranya? Aku nesu. Oh nesu. Wong arep omong arep kenalan mbok ganggu ae. Yo nek nesu yo nesu kok iso ngomong ae. Man. Ngomong ae. Jajal nesu. Ayo nesu. Nesu Iya. pada belas. Namanya siapa, Dek? Nganggo lagu Mas. Iyalah. iyalah, Mbak. Ding-dingane Sekar Sari mau tak bilang. Wih, rock Serkasari barang. Lho piye to? Budi Wijaya. Rodrok apa? Nah, Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuru randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul tak canda terus tak miki. Ngawur. Mbok mi karo apa? Mbok mi karo apa? Maksudnya mie apa kuwi? Ini aku Oh, mie aku. Mie aku. Air, mie Lo air. kowe jero kowe kaos kaki. asli Mas. Berarti mie anyek kuwi. Aku wedok asli Terus rasa. di mie. Iya. Oh iya. Nang ngelak kuwi ngomong. Nyapa kok iso dadak gawe lagu. dadak sindir tembang-tembangan. Iya lagumu. Lagu kemana? Iya. Perkenalanmu. Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuru randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Dirangkul dicanda terus dimiki. Oh, jaluk mi. Ora usah dadak nyemoni nganggo lagu. Wah, banyak Langsung ngomong. Lah, pengen akeh aku lo nyemplung kali lo, Kak. Maksudnya ki aku mau kenalan loh Mas. Lah yo Namaku ini Mbak Liti. Awakku kuru randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Dirangkul dicanda terus aku adimi. Nah, oh yo jaluk mie ngono kan yo. Namaku. Lah apa, Mbak? Lah kene genep sak jam yo mbledos wetengku. Bolak balik dimiki. Di mie air. Liane nyanyi. Nyanyi apa iso? Minor. Oh iya. Aja bleset kayak aku lho. Ora nek iki persembahan untuk Bapak tuan rumah Bapak ini Bu Budi. Budiono. Bapak Diono. Lah iya Diono. bisa zaman SD kan ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Siapakah Bapak Budi? Pak Budiono. Iya. Minor Mas. Belum minor. Penonton aku mohon maaf. Awas, Pak. Suaraku agak serak-serak basah. Ben gak serak. Wong serak kaya mau rasa nyanyi ngono kuwi. Tanggane lho. Sadurunge nyanyi gak serak kok WC ben gak serak. Nyanyi. Lah yo, lagu lawas to. Apa? Penonton aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Kok sik serak terus toh? Ya kudune ngombe sik ben ora serak. Wis siap? Lagu lawas to? Iya. Oke. Tapi aku baru putus cinta.
suaraku agak serak-serak. Mbah, Ayo ngomong. Sadurunge nyanyi. liyane Mas, liyane. Kok ngombe terus iki lho. Lah kok dibales serak? Nek kancane bingung kan kok sampai serak. Lah sampai serak menghibur penonton itu harus prima, harus fit. Lagu liyane sing ora hubungan ra ngombe. Ya. Pokoke nek banyu tak ombeni. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya aku minum. Nah minum ya, minum apa kok dadak pengen kaya kupu-kupu. Aku minum ya Kate ngombe ku minum ya minum lah kok dadak dadi kupu-kupu sih. Ya Ya lagu mau enak kuwi jane lagune dangdut ta lawas. Heeh. Mansur Z ki enak lho. Mansur S. Ayo nangis dene kademen. Sing Maggie, sing Z kuwi Maggie. Nyapa kaya. Masuk es. Ayo nyanyi. Yo penak lho suaramu jane nak lagu dangdut lawas. Bagaikan kupu-kupu di atas mata air, ingin rasanya ku minum. Sabar. Kuwi lagu penak lho. Bisa malah pengen jaluk. Ada Mbak Dukun sedang ngamili pas, Sedang ngobati pasena. Kowe ben gak ngene aja nganti enek banyune. Oh iya. Nyanyi ki aja nganti banyune. Mbak Dukun yo ora enek banyune lho, Pak. Nek disebur biasane dagelan selawas ae. Mungkin lagu anak-anak ora enak ya. Gak ono. Mayor. Gak ono anak-anak. Dukun enek disebur biasa dagelan padi disebur. Di opo-opo airnya, di opo-opo. Ada ikannya kecil-kecil. Hop, Mas, lagu liyane banyu kayaknya toh. Lah kowe kabeh lagu banyu tok. Kowe aja nyanyi koyo yang ngene. Kene. Minum. Ayo. Dudu Waktu hang diarani pasir. Bisa. Waktu kambang Coba benar. ing pinggir. Bisa ya? Iso ta, Mas? areng-areng Biakar sawi campur gedang. balik bakar gedang campur sawi Sampai gereng kering kademen aku teles kabeh iki. ulie ison mikiri Gedang dadat sang curug dipangan raja. masalah Iso nyanyi apa ora asline. Lha mbok ulak paling ya rusak no lagune wong. Nyanyi ku sing nemen kok iso. padahal iso kaya eksotis lho Pak bentuke Pak Eksotis matamu. lha mrene melulus lho Dudu watu kang diarani panos. Mentol beranak. Kayak aja ora ngono. Kowe kaya susu kaya tung-tung sahur. Potapin potapin tralalelo tung sahur hey potapin potapin tralalelo tung sahur Siang kau tina kau Aku iki kobong. awakmu iso aku bendino servis sepeda loh Mas. Jadi lah nyanyi kudu iso lho ya. Bisa toh? Nyanyi wong papat iso. Siap, Mas. Tenang. Ya. Yuk. Minor ya. Minor. enak ya. Oke, Mas. Nembang pamundutane ada yang beliau saudara saya yang dari Pulau Merah tadi kalau nggak salah ya. Banyuwangi, Bos. Oh, Banyuwangi. Ya minor. Ya golone Subali no nek pulau Merah. Membiak ayo mama. Arep nyanyi pola ya. Suara. Bar nyanyi pola. Suarane. Lemu. Bala. Belambiangan.
Aja banter-banter. Lelek banter glundung darani pelampung to awakmu kok malah. Pelampung matamu ya, Bokon sing jomplong. Aja nesu. Wow. Sabar yuk. Oh tak uwah bisa. Sabar. Lu iso dijuangane to. Dijuang. Kan ngono ya. Raimu koyo tewel. Rek kok. Bang Edian. Mbok sumpah aku ning kene iki ora nyapa-nyapa. Lho wis kok nek dijuang Ngono kuwi kok mburi. Oleh gak trimo, Ngomong oleh gak trimo. Sing ra trimo. Bang Edian. Iki wong wedok sapa jangane? Kok papat wong wedok dhewe. Sing ra trimo sapa kowe? Lah kowe ngirim yang ora kon trimo. Oh, iso mesti aku dijerok. Iki lho. Iki nemen. Wanine kok mburi kamu dhewe gak Mbok sumpah takono penonton aku apa? awakmu dia mana mau? Ya percaya wong aku dijerok kono kok iso. Kok nek gak trimo nang mburi ayo. Urusane gak aku. Ora sane mburi. Pancen kelakuane ya kaya Monggo rumangsaku. Pancene. Lho, jokrane neh. Lah sampeyan kene. Lah kok kowe kuwi wong Edian. Sing edan iki lho sapa? Kene ra nyapa-nyapa. Nyapa aku ra mungkin to nantang-nantang ngene iki kosong. Lah iku masalahe Ya ngomong kok niku lek gak trimo. Lah tak ono seneng tem iki kosong. Dhewe wanine kok. Ya kok lagi aku. Wong Edian. Jangan tergluduk tangan iki. Lah nek ngono. Lha malah grup ora kene. Wong kok lek logo tengok kono terus dikira nang kejeblok ya, Pak. Lah sesuk karek newel to, Mbak. Nempel dengkulmu nyeram yai. Aku Sing ora wani nyok sing nyembang akeh sing joget. Oh, sing nembang. Dio. Nuswantara. Bianyu Kaya bantengan, Mas. Ora apa-apa. Iso ora kulon. Kulon kenep wetan. Ngono tok masuk gak iso. Lah kok bablas terus? Lah lagune rembontekno lho. Wetan sego Lor musik lor lan kidul alasang Angka limiat Kamu itu nggak boleh nesu sama panja. Itu nggak boleh. Jelas wis sekongkol karo kuwi. Ya kaya iki time awak dhewe kok. Ora tim apa ora mungkin kuwi. Tim kita loh itu. Angsun karep itu hang kelimian
Aja. Aja apa? Nyapa? Nyapa? Berani apa-apa? Lah aja iki lagune aja. Lah iya. Lah sapa kowe banter men. Yo pengen banter tok. Ngabari enggak kowe mau? Tanah India. Gulu apa? Gulu pedat. Gumel areng. Taman sari apa deh? Nuswantara indah. Orang indah. Wibes. Taman sari Nuswantara. Pelanggangan. Melari taman sari Nuswantara. Pelanggangan. Melari taman sari Nuswantara. Enak ta? Enak nomor. Ceko. Jejer baris. Awan-awan mangan kasur. Sopo kok? Sonjari, Pak. Jejer. Sopo nek? Ngene. Jejer. Jawa Timuran, Le. Todong. Hei. Bareng lho. Lontong tak Bareng to, Mas. bareng. Hei. Ayo. Kentrung gaya baru. Kok tak idoni lho sih. Iki penake koyo ngene kok. Lah aku ora tau ngerti lho. Bareng. Kudu kompak karo. Iki apa iki mau? Iki Jawa. Oh, kentrung kuwi Jawa Timuran lho. Awakmu kudune ngerti. Kentrung gaya baru. Hei, terone. Ngene iki, terone. Nyapa geran iki? Matane. Lah jare kon pengarep. Ya kancane mbok tonyo ngaburi. Terone gerane kancane. Ah, manut kuwi lho, Mas. Terone. Manu kancane ditonyo. Iso ora? Iya, Pak. Kentrung gaya baru. Hei. Pacai. Oh, ala gantin nek. Pacai. Hei. Untune. Iki opo? Kentrung. Alon-alon masih. Kentrung gaya baru. Yang ini kok penake, Mas. Hop. Ya, Pak. Lah mau sampe maju napa mundur iki lho. Lah kok jalan piye? Aku sing aman ya, Mas. Sing aman ben ra kunduran iki aku ning ndi, Mas? Yo ning arep. Ngarep. Iso tenan ora? Ngarep no. Yuk, sik tak delok sik. Oh ya apik. Piye? Apa? Iya. Oke, Bos. Ya. Saya mau ning ngarep, saya pengen ning ngarep. Aman ya, Mas. Aman. Aja mau. Dia kan ngene. Iya. Oke. Gosok, Pak. Aku sing ning arep. Aman, Mas ya. Aman. Makanya nyak king. Urung. Oh iya. Urutane. Kentrung gaya baru. Kesuwen. Langsung didone. Apa kowe ning? Lah wis kondur macet lho, Mas. Kowe langsung mudhun. Ayo. Kentrung gaya baru. Nah. Malang Remo. Lah Malangan ini Remo lho, Mas. Iya, Malangan Remo. Lah kuwi lho sing kurang jar, Mas. Sing apik, Mas. Kaya mau lho. Kentrung gaya baru.
ketuane kaya wong gendeng ae. Malah kaya wejane Krisna Buana. Ngilu-ngilu Mundure iki lho ndi. Kok suwi men. Ora pasaku. Mundure lho nyok-nyok. Iki kentrung gaya baru. Gaya baru. Budaya asli Jawa Timuran. Inilah kentrung gaya baru. Gaya baru. Di kentrung Ini kentrung Jawa Timuran. Ayo pada dilestarikan. kaya ana jin. Sopo? kuwi lho sing ngene iki awakmu malah melu mayu rene. Aku dhewe yo wedi. Karo rene dhewe kaya wedi. Sirahe kaya tewel. Iya iya kaya tewel. Iki ngene lho Pak. Sing baku iki mung ning geguyonan. Iya, Mas. Iya. Sing baku iki sepu padha kumpul kabeh ora tukar padu. Ora tukar padu. Sebab apa? Apa, Mas? Piye beras pergogosokan karo kancane, pintere menungso saka Bergaul. Iya Mbah Ganjur. Lah iki ngene Pak. Iya. Lah aku nek ngene. Nyapa? Aku ngene suwi kok. Lah alah. Maksude awakmu arep dijelasno. Jelas. Aja muni ngene. Nyapa? Iki ngene. Iki genti lian. Bapak Budiono. Bapak Budiono. Iki ngene. Lah aja Aja ngene. Aja ngene. Ono ra gelem. Ngono. Ngomong dhewe lho. Maksude ngene lho, Pak. Kok pangkat ngene. Maksude iki nganu. Nah, iya. Aja nganu lah. Lha nyapa? Nganu ku lumoro, Mas. Maksude umpama nganu kan Ngene. iki iya. Dimane kleru kabeh. Iki piye Pak Budiono piye? Ini begini. Nah, iki. Iya. Ngene lho, Mas. Lah ngene. Ngene. Kok ngene cangkemmu? Iki piye? Lah iki salah takon. Pak Budiono nyapa? Bapak Budiono kali Ibu Sugeng Winarti Katuran minggah wonten ing panggung. Panggung. Kali Mas Maten, Mbak Maten, kali Beto. Betul anu pancing, Mbak. Mangke mancing ke panggung. Ya, foto Nyapa ngomong? pancing ngawur. Kali Beto keluargane foto bersama. Foto sih. Cucuk lampahe, cucuk lampahe. Sampat aja lali le. Lali, aja lali. Jangan lali. Moga Bapak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti. Kali Mas Maten, Mbak Maten. Semoga katuran minggah wonten panggung. Bapak Budiono kalian Ibu Sugeng Winarti. Kemarin kekalih dalam keluarga. Teman, foto sesarengan. Kalian yang bertarik Budiono Maten.
alhamdulillah sudah naik di atas panggung keluarga besar dari Bapak Putih ya Pak. Lagi lah Pak Putih, Pak Putih. Pak Putih tadi macam ya sewu singatan Kak. Iki. Napa kok mboten saged matur? Iki lho. Tuan rumah wis Bapak Budi ono Mas aku lanjut ya. Pak Budi, kalau sampun minggah wonten panggung guyon maton itu ada 3 persyaratan. Apa Kakak? Nomor pertama, Pak Budi nomor 1 kudu iso nyanyi. suarane tek, suarane. Syarat nomor 2 kudu iso joget. nyanyi suarane tek nang joget capek. Napa nomor 3 nopo niku? nomor 3 menehi sangu. Oh iya ya oke tadi. Lagune Langsung dijempol lho. langsung jempol. Lagune apa Pak? Sangu. Pak lagune apa? Pak. Oh gulu bedot. Oh iya siap. Iru to, Pak. Oke iki Bang nonton request ini. Iya, requestnya gulu bedot ya. Yuk, bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Mbak, Mas Maten sama Mbaknya sini kita joget bareng-bareng yuk. Pak Putih Wes Gulu pedet gitu. Lah yo gulu pedot to. Gulu pedot, Mbak. Milih Pak. Ojo rese. Joget Pak, joget. Bersama Guyon Maton. Ayo gede. Artis Guyon Maton. Mbak Manten sehat selalu, sukses selalu. Yang penting pada malam hari ini bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Yang penting Pak Budi happy, Guyon Maton tetap happy, mantene yo happy. Bareng-bareng kita happy pada malam hari ini. Matur Pak Budi. Siap-siap. Dengan segala perhatian saudara, mohon maaf atas segala kekurangan dan tentunya atas nama dari seluruh kerabat kerja yang bertugas, saya Kolis Iksan, saya Sondok Sumito mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan dari kami, saya Guru Bina Taufiq Walidayah wabillahi walinaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat budaya Jawa luar biasa.